ya. Los, kita naga biar ikut campur. Kita mah bakal kelenger gak na hitungannya anak babae. Iya los wis. Akan kelenger engko. Beli kelenger jagian kelenger. Durung donga. Jagian donga. Bismillahirrahmanirrahim. Kula aturi kangge buyut cetolan dulu. Hei! Masa iya arep ngundang dari buyut cetol? Ining buyut cetol karena buyute sing penting mah dibundang. Ya buyut gak saja dari buyut cetol mah. Jadi nek Di maksudnya mak kun keputune kuwon kun buyute kuwon berarti tadi aja dibeluk. ya jadi beluk. Ya wis buyut iku kira-kira senyata. Iya buyutnya. Iya wis bro. Bismillahirrahmanirrahim. Sejabane karang sejerone karang. Kula aturi buyut tembakan. Hei! Awas. Lo ilah rasanya beli kerungu kita lagi donga. Laka buyut anu ke buyut timbangan ke bakal buyut timbangan tekan aku jam 5 pating seruntul yang timbangan kah. Oh iya. Rombongannya David. Oh iya ya wis lah gelisan baik. Sekian. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Iki beli jagian suwe menang aja ngomong bayar pan klenger. Bismillahirrahmanirrahim. Dua. Awas jaga nih sing kenceng kedubuke santer. Tiga. Brek. Loh, kepentut sintren. Wis darap ikut campur. Los rang mah. Tadi ada ayo nang lagune turun sintren maning. Kira-kira dadi sekin mah. Beli tadi kita memudun wis beli yang ladenane. Kode gini. Tekang bengi ra mungkes bocokin ki. Wonten informasi angsone priben. Wonten informasi ayo dilanjutin. Ayo sintrene bidadari soke pada manjing kabeh. Bidadari sing cilik, sing pertengah, sing bahenol, bahana manjing kabeh. Diuteri maning nang, sauteran maning ayo. Bukat beda di uteran kin mah ayo. Sintrene widadari nemu kembang yun ayunan kembange putri Mahendra widadari temuruna mancing maring sing dadi turun sintrene widadari nemu kembang yun ayunan kembange putri Mahendra widadari temuruna mancing maring sing dadi. Alhamdulillah jadi kin mas sintrene. Ayo nang lambat laun ditanyakan nang sintrene masih lemes. Kasih kaku teman sintrene kayak pampir. Maka sekarang saya sintrene wis dadi siapakan tapi aja lenger awas aja lenger kembange putri Mahendra widadari temuruna mancing maring
sing dadi Awas saja lenger. turun sintren Mangga kaki mi tuan rumah. Widadari Mangga tuan rumah tua mangga diantos. kembang yun ayunan kembange Putri Mahendra Aja lenger awas tuasi. Widadari temuruna manjing maring sing dadi Dijagani. Ayo. Dijagani, sintrene dijagani. dalan mamai wike Ayo. Matur kesuwun. Awas, ketuker awas, ketuker. Wadai nang wadai. Diwadahi. Wadai. Ayo, Bukat bae kepok diwadahi. ardu saya lumayan. Diwadahi. Asal aja sabar nganggo bata aja bloli. Nganggo semen ora apa-apa. Ora Nganggo duit. semen. Nganggo gendeng beli papa nggo bangun rumah. Ayo. Awas. Semangga diaturi kangge majikan wadon, majikan lanang. Majikan mangga majikan. turun sintren sintrene widadari namun dikurungi dikit. kembang yun ayunan Lagunya apa Bu? Enak Ibu ganti ya Bu. Sing kira-kira enak. Putri Mahendra widadari Ini jero si nembang kana. Enak sama tuan rumah sih nembang ini. manjing maring sing dadi Ayo diganti lagune turun cinta.